mbregegek ugek mel sadulita. Yen dipikir lan dinalar, dirasa lan disurasa, akeh panemu kang sartane lucu, aneh, bin ajaib. Sing wong manca, sing wong kono-kono padha mati-matian ngagung-agungake leluhure dhewe-dhewe. Ewa dene sing cah kene semune malah ngina ngece nyepelekake karo leluhure dhewe. Malah kapara padha nimbyur kabyur melu rubuh-rubuh gedang anut grubyuk ora ngerti rembug. Lai pancene jamane dan nalare wis padha kuwalik, sing bener diluputake, sing salah dibenerake. Sing nalar waras dianggep edan, kang edan beneran nglambrang turut ratan, turut dalan malah dianggep kanggo pedoman lan patuladan. Jaman edan tenan iki.